sapa ya iki aku nek ngomong mbok sapa ya? Iki ya tetep wae Mbok Cange. Oh, Cange itu asline nek di wayang golek kaya ngono bentukane ya. Iya, bentukane wah jan ya tetep isih teng pecotot. Kok memblek gitu ya? Mesake lho itu nek idu piye? Iki mergane le memble iki lho. Oh iya. Ya kowe. Nek idu ra iso tiba ning ngisor iku. Mulane ora tau udut, soalnya le idu ning kono ki wis kaya udut kaya wong inang kae lho, Sa. Oh, gini ya. Gitu ya. Nah. Iya ya. Kuwi bojone nembe weruh kula garwanipun Mak Cange. Nah, kenalke iki Sinten? bojo. Namine sinten sih? Kowe urung ngerti jenengku? Iki muhrim ya nek wayang golek ra apa-apa Wong di tidak. demek oleh di demek. Nek dalange di demek Ora di demek ora oleh demek. Ya. Karang ya bahasane ngono kuwi kok. Wah, dan di demek. Ora arep sinten to, wis Mbah? suwi. Jenengku. Namine sinten to, Mbah? Kowe nek arep ngerti sejarah. Ya. Ngene, Sa. Aku itu dulu namaku itu Jumali. Li, ya. Oh. Dadi nggon buri nganggo li. Nah, bojoku kuwi jenenge Gembuk. Gembuk. Mula anak wedok jenenge perpaduan li karo Mbuk. Mula jenenge anakku Limbuk. Nah. Jumali karo Gembuk. Gembuk. Aku mbiyen nang pasar jualan, Sa. Jualan apa sih, Mbak? Jualan manuk. Oh, Mbak Jum dodol manuk. Emang manuke apik-apik po? Ya iyalah. Gelem siji. Engko sik. Jualan manuk nang pasar. Apa? Jejer karo dek prawane. Kowe ta, heeh? Oh, zaman prawane iku. Iki dodolan tempe gembus. Oh, juali dodol tempe gembus. Kowe ngerti ora tempe gembus, ah? Tempe gembus? Itu tempe yang enggak ada delenya kan? Tempe yang empuk itu toh? Iya, betul. Itu yang bacem apa yang dikemulin? Tetep sing dikemuli. Oh, yang gembusnya yang dikemuli. Dikemuli jare apik meneh nek gembus kuwi. Dia ana gembus kemuli jare, kemuli gelepung. Nah. Manukku senengane notoli gembuse kene. Oh, gitulah. Suwe-suwe aku terus dadi bojone mergo manukku seneng karo gembuse kene. Gembuse kene didodol manukku, ya manut wae. Oh, jenengan boten rugi Mbah gembuse ditotoli terus niku. Boten napa-napa panjenengan malah tresna. Lah ya karang jenenge anu kok ya bojo. Ya aku ki jane ya kepeksa Mbak Elisa. Oh, kepeksa. Mau wujute ya kaya ngene. Wah, nek ngelingi wis arep tuman ngono ditotoli. Ane nyatane ditotoli ya nyatane angger bar ditotol karo bapakne limbuk ya saya laris gembusku. Oh ngono ya. Berarti le laris mergo ditotoli. Nah. Lah aku nyileh lah manukmu. Aku tak yo ngono dodolan gembus ben laris kan berarti ditotolke to. Wis kono. Kono. Ayo. Sampluk sisan ora. Piye, Mbah? Mbah Jum. Wong ya mengetok-etok tur ora bakal ana walang sangkere wong wayang golek. Ora apa-apa, mbok digawa bali to. Aman po. Mbok aku dikeloni karo Elisa to. Njur arep nganu njaluk gembuse Elisa ngono apa piye? Wong kono iki ra iso dodol gembus. Kono iki tempe oncom. Tempe. Aku dodole tempe uduk gembus. Apa kuwi? Tempe. Tempe bacem. Ireng wernane tempene. Ketoke malah tonjo iki mangane gembusmu, Mak. Yakin. Piye jajal piye Mbah Jum? Anu apa sa? Tempe kuwi wernane ireng legi. Empek-empek apa tempe? Tempe. Iya, tempe seko dele iku lho. Oh, nggonamu ya tempene ana delene sa? Ana delene ireng, wernane wong dibacem. Wis kono kowe nganu rasah melu kono aku tak bebas wong loro. Ndur kira-kira ki
manukku doyan ora ya karo apa tempe. Lampon nek ra reti jenenge rong jajal ya enggak tahu. Ya, engko kok Nek jajal bayar lho, ora gratis. Ah iya genah, aku yang ngerti padake nek negara. Bayar ya aku paling ora ya sak tempe ki. Pira? 2.500. Agene murah. Murah njur kepiye? Nek murah ki aku arep tuku sing akeh. Ya tumbas Mbah. Komen nek kene aku yo ndongake sapa wae sing dodolan paringi laris manis, paringi rejeki sing akeh. Iki gandeng niki sowan wonten Pagarsari, Padang Sari. Ha, iki ben diaturke kamu ucapkan kamu ucapkan ucapan dalam rangka atau apa yang menjadi acara malam ini dan sebagian besar iki yang mesti apitan yo, bener boten sih? betul. Versi desa ya. Desa. Versi desa toh Pak? Ya. Syukuran warga kampung Padang Sari dalam rangka lho bener yo apitan sedekah bumi. Matur sembah nuwun katur sedaya perangkat desa ingkang sampun nimbali dumateng kula. Wah, Kanca Pak Dalang Suharno Gondo. mulane ngrungokke lek omongan ki malah saya gobos. Mumet. Ayo Ora aku pelan-pelan. sembah nuwun. Sembah nuwun. Nah, ora kok sempak nuwun. Sembah nuwun. Wis do reti kok aku ngomongnya karepe itu terima kasih. Ucapan apa yang akan kamu berikan, Sa? Ya aku ndongakno jenenge wong merehaten kakek. Merehaten kakek. Merehaten kakek desa. Merehatenake. Ke sedaya warga gele melek sewengi mongko ya abot melek sewengiku. Mau makane didongakake kabeh sing do rawuh mrene paringi sehat, panjang yuswa, rejeki sing kathah. Pokoke sapa wae sing duwe putra, sing durung kagungan putra ya ndang meteng. Sing Meteng. Iya itu. Ya hamil. hamil ning ana bahasane sing luwih halus. Sing durung duwe bojo ya ndang duwe bojo. Termasuk aku dhewe. Ndongake awake dhewe. Lah ya to, Pak. Sing rondo sing duda. Sing rondo duda ya muga-muga ngono wae. Engko ndak engko ora weweh. Terus kabeh do njaluk donga kowe engko lho, Sa. Lah sapa sing njaluk didongake? Dalange njaluk didongake ora? Aku ndongake awakku dhewe ora kabul-kabul kok. Malah ndongake. Aku ya ndongake sing bakul tambal ban muga-muga. Nah, iki. Piye ya? Terus akeh ban jeblok ngono ta kowe arepan? Ya ora, pokoke kan kuwi netulung. Nek ana ban sing jeblok ya engko diparingi laris. Lah larise kuwi mergo akeh ban jeblok. Ya aja didongake ban jebluke. Ra aja ngono. Kok nek ndongake sing duwe rumah sakit muga-muga Akeh wong sakit. Lah aja to. Sing penting lancar. Anggone nyambut gawe ki lancar, sing dadi dokter ya lancar dadi dokter. Sik Sa. Kowe ngerti istilah penggali kubur? Penggali kubur ya apa basa Jawane apa? Bedah bumi. Bedah bumi. Membuka bumi. Kuwi ndongakene piye? Ayo aku ki takon karo kowe. Wes. Aku ya bingung ya, Pak. Nek kabeh nek didongake kakean ya elek, nek kurang ya elek. Dadi siji kuwi semadiyo. Ada lagi, Sa. Apa? Sing jual peti mati. Sing dodol peti yo. Nah, kepiye lek arep ndongake kepiye? Ya aja lah pokok men kabeh paringi nek kabeh sehat ya pokok men manut Gusti Allah ya. Aku ya mumet ya ndongake wong ki. Aku iso, Sa. Aku iso. Piye Mbah Jum? Ngene, aku tak ndongake mugi-mugi sedaya sanak sedulur ingkang sami ngupaya buka wastra sandang pangan lumantar dadi tambal ban laris anggene nambal ning mboten wonten ban ingkang sami jeblok. Lah piye kaya ngono? Kok iso? Pokoke sing ditambal apa terserah, ning ora ana ban jeblok. Oh iya, nambal masalah ya. Kene paham. Sing padha bedah bumi si penggali kubur banyak job pentasnya tapi tidak
ada yang meninggal. Oh, wis pokoke arep mendem apa terserah. Angel nek ra ono sing meninggal. Wis pokoke dongake manut Gusti Allah wae lah kepiye ya. Aku pokoke seneng isor sowan mriki malih. Kadose dereng dangu kula nggih ten Banyumane niki. Wah, enek kowe kuwi ora ming dereng dangu nyasa saben bengi. Kon kaya omahe dhewe sesuk tak golek kos ning kene wae ketoke ya. Gak usah wirawiri aku. Nah, bangane mulih-mulih. Angger wis sasi apitan golek kos ning kene wis mandek kene wae ngono. Ah, kowe karo tat. Ana panggung. Monggo mang nanggap kula mirah mawon wong rasang saka Jogja. Ya to, Pak. Tawa kowe dadine ta. Tawa. Ya, setelah kamu mengucapkan juga ucapan terima kasih. Sinten? Katur panitia pelaksana inti. Ketuanipun sinten? Ketua menika panjenenganipun Bapak Buang Abdi Raharjo sarjana ekonomi. Menika pinangka sesepuh saking Pagarsari, paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari. Ugi atur panuwun dhateng Lurah Padangsari, Lurah Banyumane, Lurah Gedawang. Kompeli. Pagarsari itu terdiri dari 3 ini dulu-dulunya. Dulu 3. 3 tapi sampai sekarang karena ada pemekaran, perubahan letak kepemerintahan di geografis sini, kemudian Padangsari menjadi lurah sendiri, menjadi desa sendiri, Banyumane juga Gedawang. Tapi silaturahmi antar sesepuh dan keluarga antara ketiga desa ini masih terjalin sehingga menjadi sebuah paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari dengan nama Pagarsari. Paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari. Mugi-mugi pomen guyub rukun sak lawase. Walaupun wis dhewe ning nek anggere ana acara sing bareng-bareng ngene iki ya nyeng guyung, melu nyeng guyung. Nyeng guyung-guyung. Alah angel yo ngomong. Pokoke niki bakune kalih seneng-seneng Pak paring panglipur katur sedaya warga. Wau saking Pamoko wonten pamundutan Gelang Alit Banyuwangen sabawanipun. Terus wau Mbak Tatin nggih dititipi dhewe. Engko ben diomongke dhewe wong duwite wis disimpen dhewe. Rasa tabui. Rumangsaku ke zaman Suwargi mbiyen kowe karo Tatin ki yen rakur to sampai sekarang sampai detik ini. Dia iki lagi bengi iki lho iso menyatukan nek ora ning Padangsari ngene iki ora bersatu aku. Biasane lunga dhewe-dhewe, aku ngalor dhek ngidul, aku ngulon dhek ngetan. Saiki yo ditemokno ning kene nak yo kangen-kangenan ming do foto-fotonan dienggo status. Bahasan ketemu sak panggung do padu. Ya mbok rareti yo iki gawane. Terus akan diberi lagu apa dulu? Soalnya ini dari Pak Widodo, Pak Widodo. Coba ada juga yang meminta. Kuandel banget lho iki dipara loro karo Tatin. Ning ora Tatin rasa domongi. Dhek lak wis entuk dhewe to mau. Wis disimpen dhewe kok. Dadi ati mau. Ora ana duwite, transfer jare. Wis anggere cah loro iki iso gelut bayang. Kandel nek iki. Ora saduduke. Ning kowe loro wae, mosok le mbayari aku lho. Kapok ora kowe. Minta sinom nyamat buat panitia, sinden Mbak Tatin, Mbak Elisa, saking Pak Widodo Batang, wete bibet saking Batang. Arep iki dhisik apa panmundute Pak Mokorie. Nyemek-nyemek. Ya. Wong loro. Nek dadi ati kowe dhewe. Iki mau penjaluke wong loro, kandel lho aku ora ngapusi. Kandel iki. Lho. Iki ning yo dhewe kan njaluk ditabuhi. Kose anggere muni kandel ngono le gagian Ki, cul ora wel padake. Kok kowe iki loro wae mau isih hutang aku sing bayari aku mau. Tin ngadeko tin. Ngadeko. Wangsulana gek taruh dicaosi pamundute Pak. Sinom nyamat Pak Widodo. Nah, kalian berdua. Aku percaya kalian Elisa walaupun kamu sering melakukan kowe kerep nembang sing berbau modern. Ning tembang klasik masih menguasai mampu. Niku tergantung dalange. Lah kok iso tergantung dalange iki lho. Nek dalange iki gawane apik biasane kula lancar. Anggen kula mengke nembang nek mboten biasane nggih petetot-petetot, Pak.
gawane iki kurang kepiye? Wah. Lah niki mengke didelok mawon. Nek apik kula le nembang apik berarti jenengan saya benjang tahun ngajeng jenengan meleh saya mayang nggih. Amin. Insyaallah. Ayo ngadek kok mung guyang-guyu. Cik. Ya disepoti no wong kowe mau ya disepoti kok. Jaluk spot kanca-kanca. Paling ora ya diuruni lho engko kanca-kanca ya nabuh ki ya nganggo tenaga. Kaku trimo bonceng Wiwit kucane bebarangan bareng-bareng ambe apa terus sangiwa liyane aja ngece lawan ngece kawale sampe burine liyane Sugeng dalu Mbak Tatin, sugeng dalu Mbak Tatin. Injih sugeng dalu. Wes ketemu meneh. Injih. Saben-saben ketemu karo kowe mesti mundak lemu, mundak makmur. Berat bersih piro saiki? Berat bersih piro? Saya 40 kilo. 40 kilo ki pupu siji ya toh? 40 kilo, oh bener 40 kilo iki sing kiwa. Urung sing tengen. Urung sing tengen. Dadine ya nek semuanya adalah berapa ya? Ya Halo, kira-kira do dibedhek karo tengah kintal nggih kekataan, Pak. Nek semonten niku, Pak, paling ora ki 75. enggak nyampe. Saya 70. Ayo kacek 5, Tin. 5 yo, nek 5 yo akeh banget loh. Ucapanmu dulu sadurunge kowe engko. Ya, sebelum ucapan Mas, mic gue kontrolnya dinaikkan ya. Kowe kok tularane Lisa to, Le? Apa kontrol? Lah iya mic. Mateni C mic ora mi. Lah nek mi Mic gue. nah kuwi lak Beda apa? beda. Mic karo mic. Ah. Nek jenengan sing endi? Ayo. Ya nek mik iki seneng sing sero, nek mi kuwi wedang iki, nek mikmu ki wedang kae lho, aku wae lho. Oh. Ah. Siap. Nah, Ya. Mas, lumayan rada diunggahke ya. Tambahi meneh monitore, efeke. Ya, treble dibas, basnya di treble. Hike di low, lone di hike. Sekarepmu pokoknya sepenting aku krungu ngono ya, Mas. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki ki apa? Mriki ngendi? Padang Sari. Padang Sari apa lemu muni Padang kok- Pasir. Lemu takon mau kok Padang Pasir. Apa ning Gurun Sahara apa piye Padang Sari. Padang Sari, nggih. Pokoke kula nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki mugi tansah pinaringan sehat. Lancar anggenipun pados rezeki, tansah guyub rukun, benjang saged nanggap wayang malih. Amin. Wes. Wes. Ah. Terus Sah? Biasa aku biasa lah nyontek kok padha karo nggonku mau ora ana bedane belas. loh, lah ya nek jenenge ndongake iki nek yang pertama adalah kesehatan. Iya toh, kabeh semua iki sehat nek ora ndedit ya padha ae. Nah, mau kan aku
kowe sehat. Kowe didongake muga-muga kabeh duwe duit. Ngono ana kembangane. Oh ya, semoga semuanya mendapatkan uang yang berkah dan barokah. Nah, ngono kan Amin. beda. Apa meneh? Ora ambangane Mau sehat wis, lancar rezeki wis. Wes, terus waras. moga-moga do waras kabeh. Nah, konotasi sehat karo waras ki beda. Lah ya nek sehat nek ra waras ya piye? Yo, Iya, bener sehat kan? kudu sak warase. Pamundhute apa mau sah? Kalian berdua. Sinom nyamat. Oh ya, Si. kanca karawitan gerong kabeh. Oh. Menika karawitan menapa? Menika karawitan kademangan laras kedaton lho. Oh, mekaten. Nggih, sing penting do guyu ora gontok-gontokan ya, Mas. Senadyan to nggawa skokone dadekke sisi tetep jos. Sungkem karo sing Nek. ngendang lho. Aja. Mambengi kene, bar ketemu. wong kene. Ambil ketemu ya, Mas. Ketemu men. Ketemu terus. Ngandel aku nek do ketemu terus. Iya. Iya, nek dalange Ono. nek dalange iki ketoke lagi saiki soalnya ketoke lumayan ngarang-ngarang. Kowe ora ngerti mergane. Aja ngono banget to. Aku mayang ki saiki Ora tau nggo bintang tamu ya? pisan kuwi tur ado-ado. Aduh, nang Sumatera, Kalimantan ngono. Letih. Wah, Letih tanggalan ki ado-ado. Ngono lho. Kok- disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah weh Jee. kepiye to kowe iki? Lah, Kok genah nyatane ning omahku suwe ra tau pentas ngene iki. Ya nyatane ning omah. Piye? Resik. Sing ketok matek aji Hana Caraka. Dol. Oh, Wes, kuwi ngono ki kunci. ta. Ya Wes. sesuk saiki didol ora apa-apa, sesuk insyaallah ndek rezeki tuku meneh. Ngoten lho, Mas. Ora, Lah, aku sing idol ya wis wis ben ora pengen tuku meneh ta? wis ora arep tuku-tukunan meneh aku Oh, pokoke. alah, ya masa ya didol kabeh ya entekno. Sina. Katur Pak Widodo Ya. menika Jee. saking Batang. Kandel lho kuwi mau. Kandel lho kuwi sa. Iya ya Pak Kandel. Kandel Ikut lho. nganu ya. Kandel lho, Tin. Hah? Kandel lho kuwi. Ora ambote. tok diitung e. Ya aja. Lah, Wah, piye? persis bentuke tatin kandel ngono kuwi. Ger. Ape ya yogane kabeh sempak. Ah, Seru le. iki. Oe yo. Op. Ngono seneng aku nek wis do iso Kowe iki bareng-bareng. awor bendina ki ya ora iso benake basane Elisa to. Iki wis angel aku dadi wis tak aneng ya wis tak onene mbok ben sak onene sing penting iki dhek seneng dadi arep muni sempak arep muni apa wis monggo. Ha yoga kok sempak ki lho. Sah, Apa? iki ki dorong ngerti bahasamu sempak ki apa? Dadi jelasno. Sempak ki kalau bareng-bareng muni bareng. Prat Kai kok pret bareng. Kompak. kompak tambah semangat, semangat dan kompak sempak. Begitulah artinya ya. Semangat dan kompak. Menjadi Sempak. Ya benar sekali. Mulane kanca-kanca kerawitan ger semune do semangat karo kompak tambah anak meneh. Mergo nganggo sempak kuwi mau. Sa? Kalau Alem. arti kata sempak sendiri kamu tahu nggak? Sempak itu enggak tahu. Nggak. Ora ngerti. Kan menurutmu tadi kepanjangan dari semangat dan Semangat dan kompak, kompak. sempak. Padahal Carwo sempak itu tuh sebetulnya sebetulnya ngerti dalam kamus bahasa Jawa walaupun tidak tertulis itu adalah celana dalam pria. Tuh apa? Apa-apa sah. Berarti pas to nek aku
ngomong ke Gondoro Wiyoga kan priyo. Berarti ana dhewe-dhewe ya nek cowok dhewe nek cewek dhewe to jenengane. Nek cewek aku ora ngerti soalé. Apa, Tin? Hah? Nek cewek apa, Tin? Mah aku. Aku ngertine gur katok cilik ngono lho. Ah katok cilik kok bentuke segitiga. Ya katok sing mini. Yo lanjut sik. Lho. Aja mikirke. Lah iki wiyagane do omong wae aku krungu dadi aku kok guyu. mbayangke. Aja tok rungokke. Lah Lah iki mesti mbayangke nggone Tatin kok mesti doan. aja muni kaya Pak Seno 6 kilan lho ya. Nek ra percaya tak buktekke esuk donan aku tak duduhke ndekku. Palane beneran. Jare iso nggih rompi, Mbak. Trimo ra. Pengen tak gawe rompi apa piye? Nggo masker ya iso lho. Siap ra tak gawe masker. Aja, Tin. Aja. Ayo Sa. Kepati Telu kok anak. diurus iki apa mau? Mesaketin sing dadi wong tuwa kuwi lho. Piye to Mas? Baleni Mas. Kono minggat-minggat bareng iki. Semut ireng piye mau? Yo. Yo. Semut ireng, anak-anak sapi, bocahe padha seneng, sing tuwa kering ragati, timbang minggat. Bener juga ya. Bocahe padha seneng sing tuwa kari ngeragati. Timbang Minggat. Nek ora gelem ngragati iki terus tinggal minggat ngono kuwi apa ya? Cara saiki ngono kuwi apa ya? Iya cara saiki. Kaya tepung kanji nang dhuwur meja. mulai. Yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa? Kira-kira lagu itu mungkin dulu inspirasi dari gendongan Jawa ki mau Nah Sa. iku sepot ireng anak-anak sapi lho. Ah iya, ayo sapine Kok iso? sing mesake. Kok iso? Sing mesake semute asline. Lah kok Mesake yo. Mesane piye? Anak-anak sapi kuwi lho. Dalane kuwi lho, Tin. Balane piye? Alah, iki wis paribasan ngono lho. Yo lanjut meneh.
iya gone Entuk saka ngendi to iki? Kok aneh-aneh to? Piye? Senggakne. Piknan iki. Saka Golden Baleni. saka Golden Plaza, Mbak. Oh, Golden Plaza. Iki jan Golden pengrawit Plaza. iki kreatif. Kreatif. Oh, Kreatif. baleni, Mas. Desel. Nah, Mas monggo Bungke, Ora baleni. ngerti Golden Plaza ra, Mbak? Golden Plaza kene. Heeh, ngerti ra? Oh, rada tim. Singkatane Golden Plaza apa? Apa? Golden ki apa? Golden iki emas. Golden ki G. G. Plaza P. nah. GP. GP iki apa? GP iki apa? Hah? Kira ngerti doan. Apa, Bu? Aku sih ora usah jual juli. Dadah. GP dadah. Sesuk tak dadekke anak buah kono. Jos. GP ya apa? GP iki Golden Plaza. Oh, Golden Plaza. Singkatane GP. GP. Golden Emas Plaza Pasar. Pasar. Ah. GP napa bulurah? Kowe Bulurah yo mboten ngertos kok. Saya meneh aku sih wong Jogja kono ora. Apa, Mas? Ning warga kene kabeh do ngerti nyatane do guyu kok, Tin. Heh? Oh. Apa? Kuwi nek carane kene ki emas, nek carane Jogja iki kembang ae lho. Padha-padha pasare. Oh. Sarkem. Hei, Hah. Iya, Iya. cara di Yogyakarta kaya ngono. Oh, ning yo ngono. rada disamun sithik vlog mau gandeng lingarane kene GP iki Golden Plaza. Ya paling ora ki Flower Market. Ya. Lah ya nek mriko kan anu wisata hati to. Heeh. Nang kene ya ono to berarti. Lho, piye takon sing demung kae? Ning ngono Wah. langganane ta. Oh alah. Kae lurahe kono sing nyekel parkiran karo bonggol karcis Oh ngono ya. GP GP. Golden Plaza. Ah. Nah aku tetep Kayak sobone kono lah berarti kayak sing demung ya aku. Flower Market. Flower adalah Radija. kembang. Kembang. market pasar. Iya. Ah. Oh, oke. Ya wis dadi ngono kuwi ora. Oh, sarkem to. Lagi mau yang andake pasar kembang. Oh, nek pasar kembang kan disingkat sarkem. Ah ya betul, pancen bener, heeh. Wis, nek pengen ngerti sesuk tak duduitin. Oh, berarti dalangnya wis tahu. Anak liwat. Ayo. Aku cerita ngono kuwi sane ngerti kudu nglakoni dhisik sa. Nek ora iso ya ora ngerti. Mbok ya wis cukup nang kono wae nang kene iki mbok rasah ngono lho. Nek aku ngendi nggone kono kudu Wah, ngerti. Piye to kuwi ora kok terus masalah apa kowe mau gagas 6 kilan ki mau. Iya. So aku melu ya. Ya. Yo. Aku Radija lho kau. Lala. Ibu pabrik sing kono pirati Sip. Terima mereka kasih sambut. matur nuwun. Suwera nyambut gawe pisan karo kalian berdua. Wah. Wes di samping menghentak suasana, kalian itu bisa membangun suasana. Alhamdulillah mergane, panjenengan. ketenaranmu kuwi iso nggo ngeyupi kanca-kanca akeh. Nah, itu loh. Alhamdulillah Ah. ya. Kanca-kanca Dadi lagi pek dhewe. Waranggono, kanca-kanca Karawitan. Ya, kita adalah satu kesatuan yang saling melengkapi. Nah, terus aku kudu jaga kesehatan. Hati-hati. Yes, siap. Kesehatan itu kalian sendiri yang paham dan yang tahu. Oh, Yes. bilang bengi bladek kok ngono kae. Yes. Bagaimana caramu menjaga wis kowe paham. Arep lemu karepmu sing penting sehat. Ceh, alhamdulillah Nah. mugi-mugi sehat sedanten. Nah, Nggih. ora ketang saka geger munggah punuk nganti tekan bokong ora ana bentuke. Ya Ora kok. ono lah, iki bokonge ya bentuk, iki ya kene ya bentuk. Lah karang le mancat cak kayange nganti tukul sampile dhuwur. Ya iki dinggo ngene ya iso. Nganu mau Isa? Apa? Ada yang minta apa mau? Ada. Yang melalui langsung Mbak Tatin tadi apa? Ada. Dados atos. Eh,
Dadi ati ya dados atos. Ya dibahasake dadi Dadi dados. Ati. Masa ya dados atos? Aku seneng ora nek atos. Ya kala-kala. Ati ki manah ding dados. Iya, ada kalanya atos, ada kalanya embruk. Ini saya apa? Kamu loh, tadi berapa? Ngaku. Tadi cuman Mbak Tati dari Pak Agus RT 8 minta dadi ati. Ning ngono tok ora ana apa-apa nih kok. Lah nek. Ora. Ngurung. Ya wis. Kok dereng, Pak? Dereng, Pak. Tapi ya aja ngono pokok men ana ra ana ki dipinangkani wong kuwi ya penjaluke panitia. Wis pirang-pirang dina ya melek ya Panitia. esel awake nggo jam pisayah ngono lho. Oh ya siap. Ya. Nggih. Ya luwe HP nek ana. Lah iya. Wong ngurung kok. Tin. Urung kok nggih. Ngurung. Engko lak Mengke Pak Haji Mursyid mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Guyu. Nggih, lagi nyepakke nggih, Pak. Pak Haji Mursyid ki Piyayi Ndawang esuk tanggal 10. Ah, bersama warga Laras sepertinya. Ya, besok bersama Mas Geter. Gege. Geter iki kan melu-melu iki. Nek muni Mas Geter ya dari Geter. Bawane Menika apa? dipun bawani? Manut apa bawane? Nggih. Komplit aja pelit-pelit. Nggo panitia iki. Ya. Karo ibu-ibu sing do wis masake. Padahal kerdusan ding. Kaget aku aja pelit-pelit untung Pelit-pelit lah. cetha tene. Ayo Tin. Gegaraning wong ngakrami teteh Nah, ngono kuwi lho. Walaupun tambah berat badan, ning suaramu harus tetap terjaga. Insya Allah kadang ya sok menggok-menggok dhewe ra. Aja oleh. Lah. Kok adangi kiwa apa tengen ngono? Ora iso nek wis menggoki menggok karepe dhewe. Ngiwa apa nengen? Ya sok ngiwa nengen wis mbuh tidak beraturan. Kita kele ngiwa ketoke. Ah, ketoke. Menika nggih dipun streaming lho Oh, kalian nggih. beberapa channel. Oh, aku sampai lupa Nggih. membacakan. Monggo Betul. dipun bacakan. Bener sekali malam ini live lumantar channel Ki Gondo Suwarno, Nggih. juga Putra Jawa Channel, Nggih. Born Javanis, Nggih. Heru Nugroho Official, Siap. Abi Mantrana Channel, PWKS Jabodetabek. Wah, nggih. istimewa. Penggemar wayang Nggih, Kuseno. monggo Mas, matur sembah nuwun nggih. Pokoke niki wayangan dalu niki saged dipun presani nganti luar negeri mriko nggih. Dadine di streaming. Monggo Ya. ingkang mangke nek mbok bilih le ngadeg kok kesel dileleh arep leleh ten ngomah sinambi ndelok HP monggo. Ya wis karo ben kene wae ora usah kondur. Oh, nggih. Heeh. Nek mboten kondur nggih alhamdulillah. Ingkang mangke dereng ngantos purna sampun kondur, kula dongaaken tambah anake. Ya engko arep tanggung jawab apa piye? Pokoke anu. Yo ngono sing kakung kok aku sing tanggung jawab. Neno, ya. Among ati pawi luput pisan Mesti kena pindho. kena pisan Ya pisan ya, Mak. Kok pisan pindho. wae yen gampang luwe gampang
lah. Iki takon nirokke. Oh. Yen angel. Kurang kasar sithik. Kalusen, garapmu kalusen. Apa-apa, ada kalanya halus, ada kalanya kasar ya. Angel Mau sing dhewe wis ngomong dhewe. Aku mau ngarep wis ngomong to dadi kamu diberi pemakluman. Ayo, makane sok ngene iki lho Mas. Ana kodoke liwat mbuh piye. Menjaga kesehatan suara juga perlu, Tin. Iya. Ojo sok memangan barang sing ngelengo. Contone Gaji, gorengan sing minyaknya terlalu banyak. iya. Karang kuwi kesukaane ya. Nah, mengganggu pita suara. Oh, berarti nggak boleh ya? Nah. Odo. Menengah. Tan kena. Kalian itu. Tan kena tinumbas. Yes. Langgam separo. Engko sing separo terus jaipongan. Anakmu kon joget. Mbok, rene mbok. Iya, Pak. Wah, wis persis. Masa Ngopo, masa Pak? libuke padha aku. Nggih, padha napa Pak Bu? Weh. Padha napa mboten? Ana sing ora, ana sing Nah, sebagian besar mesti muni padha bentuk-bentukane kira-kira. Hadap sini dong. Oh. Blongor-blongore, terutama bempere iki lho, Mbak. Nah. Ora lah gede ndeke kuwi no. Nek Mepekne ana andeng-andenge kene ngene kurang sithik ngono ya. andeng-andenge iki kudu andeng-andeng. Lah apa? Iki koreng. Masa ana ngerai ngono? Wayang golek ngene iki dicekel di rogoh dalang ki ora apa-apa, Mbak. Ning nek kowe dicekel di rogoh dalang bahaya. Mulane aku wegah nek dadi wayang goleki ndak di rogoh dalang ki mah. Nah, ndak grisi aku. Kok ndak mengkirik-mengkirik iki. Grisi yo. Nyatane yo metu nilam kok grisi. Ya kan beda itu ya. Kalau dalangnya yang ini tuh soalnya Apa? Ayo, apa? nek ngerogoh ning nek urung kecekel iki wek-wek ngono lho. Ayo kudu digoleki sampai titik temu Lah ya kan aku Megane ben iso ngobahke ngene iki. Nah, iki gono titik temu. Tapi nek wis kecekel mbok wis meneng anteng ngerasa diwek-wek. Ya ora obah. Isane obah ki kudu diwek-wek. Iso obah. Oh, iso ambekan. Oh, iso ambekan ngono. Iso Megah gede-gede. Iso gede-gede. Heeh. Iso mangap. Ha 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 ha. Iso kedep. Alah, iso kedep bareng to. Iso wae padake. Ya ampun. Iki semene iki cetha jembar rezekine. Yo, alhamdulillah. Amin. Ayo, wis gak dibacotke, dijogeti. Tenang, Pak, engko pas jaipongan tak jogetane wis kanca-kanca istimewa. Nggih. Saka sapa sih, Mas? Aku, buka celuk ya. Golek iseng kaya apa?
Waduh, ben marem. Piye, Tin? Sakarepmu. Le ngenteni rampung iki isih tambahi Aku meneh. wis hormat ngene, urung entek. Oke, tak jagotin meneh. Ping 4. Kok suwe-suwe kok do ngawur iki. Dadi ya wis sakarepmu. Monggo ah. Mandek sakarepmu ra karepmu. Wis penting dadi-dadi wis di caosi ya ora. Mulane sesuk nek latihan ki do mangkat. Dadine iso kompak kaya iso sempak kaya Lisa mau ya, Sah. Ya, terima kasih. Terima kasih ya teman-teman. Matur nuwun. Nggih, menika sampun dadi Lenggah rumiyin. Nggih. Ah, Niki wonten pamundutan, Pak. Saking Pak Eko Reok setunggal atus sewu nyuwun tembang kangen. Oh ya, nanti Oke, itu mengke juga dipun dikasih. pinangkani. Tapi dari panitia Si. malam ini Pak Camat hadir, Sa. Pak Camat hadir. Ah, Sugeng rawuh mungkin mbok menawi nganu kersa minggah pepanggungan. langsung aja, Sa. Monggo lho Pak Monggo. Camat. Yo. Pak Camat. Ah, sampak Monggo. menyuruh pelok barang Surakarta. Sugeng dalu Bapak Camat. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Inggih, menika Cangik, menika bojone. Niki Limbu anake nderek tepang kalian Pak Camat saking Banyumanik iki to, Oh Pak. nggih, leres. Nggih, matur nuwun. Menika saking kadang-kadang panitia ingkang mundhut ingkang nyuwun supados Pak Camat minggah wonten ing pepanggungan. Lan ugi Mbak Bilih, Elisa kamu sepertinya sudah kenal ya? Ah wis kanca plek. Wah, mulane. Pak Ono, Basan- Pak Ono. Pak Camat munggah ki le gayane kaya pergiwat Tak pepuk langsung tak kaya pepuk. Gatotkaca pergiwa. Iya. Gak langsung abur-aburan mongko sikile cekeh kiwa kabeh. Pak pripun kabare panjenengan sae to, Pak? Saya Lho kok guyu Pun sing. kangen boten, pun kapang kalih kula dereng. Ya wis apal to. Sa Apal ya apal ning kapang boten. Kapang niku Kapang kangen. kangen. aku jane selalu kangen marang dirimu, Sa. Yes, yes, yes. Lah ngono lho, seneng aku nek sowan Banyumanik kene. Berarti nek kangen ya nembang bareng lho. Iya. Nembang bareng ya. Lah iya to, Pak. Iya. Panjenengan Pak Anu mbok menawi wonten pangandikan riyen Ya, kan rumiyin nggih. benten kalih ten mriki. Iya. Wargane nggih benten. Tadi sudah disampaikan, wis Nggih. disampaike si Elisa, Mbak Tatin. Sing pertama ki wargane guyub, rukun, selamat, Kabeh. rezekine oke, Nggih. barokah, nek turah nggo nang Mekah. Iya, nek turang gunang Mekah. Mau durung tekan Mekah? ta? Dereng, panjenengan sing nekanke no. Iya, Sing sesuk tak kagungan. tekanke ya. Tak tumpake buruk sa. Pak, panjenengan remen apa lagunipun? Iki Caping Gunung ya. Oke. Caping sae. Gunung Siap. Mbak Cange nggih. Nggih. Sinden-sinden siap lho mengko tak acak apa parian dongakake. Ya, gitu. Pedang sari. Itu juga termasuk anu sah, tinggalane Suwargi, Cik. Sumber Ambah. Mendoakan Kemana-mana. melalui parian Caping Gunung diratak karo Lah, sinden. nggih toh. Wah, ngembiyah. Nggih. Estu. Ngoten ya. Nggih. Mbak Cange nggih. Panjenengan rumiyin Sah, ambenake. kowe wis tepung suwe karo Pak Camat. Oh wis makaping Pun kabeh. digoreng barang mboten namung ditepungi. Asmane asli sapa? Pak Mariono. Oh, Mariono. Iya, Ah. Kang Ono. Pak Mariono ki nek le maca kleru dadi Pak Mariani. Kok kleru. Ayo kleru, Tapi sarjana. matane sing salah, ojo Weh. Mariono dadi Mariani. Sarjana Hah?
Dia punya titel loh, Sa. Aku budek ya, Pak. Apa, Pak? Kalau kamu kan MSN. Salah. Apa? Dudu. Utuh. Aku empati. Empati. Iya. Master psikologi. Salah. Apa meneh? Mambu pesing. Lah nek kowe kabeh iki semene iki wae. Lah nek panjenengan Pak Camat Pak Mariono iki sarjana hukum, Sa. Panjenengan SSN. Lha toh? Ngerti kepanjangannya ora? SSN. Sarjana seni. Sarjana- Makane mambu pesing iki. Sarjana benjo apa piye? Sarjana seni ya. Cek. Maksudnya seni ini kene udah akhir seni, Sa. Apa? Seni budaya ngono lho karepe. Oh iya, seni budaya. Mane Pak Camat tenan sarjana hukum kok kerep dihukum nggih mboten nggih Pak nggih. Boten. Boten. Monggo caping gunung. Saben wengi nyawang napa, Pak? Nyawang konang, nyawang Elisa. Oke. Saben bengi Saben wengi ya. Iya, saben wengi. Jengleng mboten, Pak? Bengi nggih saged. Dijenglengke wengi nggih mboten? saged. Jengglengke, Jengleng Cok. nggih mantep. saben wengi nyawang konang. Awas, bareng karo Angelo Kelisa. Wih, toh. Sabar lho nang kok seng kok ora kesusu aku. Sesuk jam 3. Ngene seneng aku. Seneng bae karang. Sempak. Lah iki ra mung sempak teles. Ora ming sempak teles jan ngecepoh. Semangat kompak anti males kanca-kanca. Jos. Ayo Pak, melih Pak. Yen memajang Yen memajang mung karo janur kuning. durung. Engko sih. Aku jan kancamu tak naik 100 tambahan. Ditagih lho, Nang. Tenan. Iya tenan beres kok. Cah lomo. Lomo wes. Lomo. Mesah sing ngendang ki ya duwe cilik ananyaran e. Apa? Ah iya. Kok aku dong reti. Anyar iki wis koloro wisan. Mulane iso. Tondak tanduk wae. Ayo sing siji maksudnya sing meteng ya anang kuwi sangang sasi 10 tahun. Kembang wae weton Sik sabar. Sabar. Sa aja dhuwur-dhuwur le nyincengke sa. Oh. Nah. Nggak boleh. Ah, baleni. Yes. Wah. Nek ngono kuwi ora jenggleng sa. Ngono kuwi dene mung peking tok apa. Ayo Nek di. ngono ki marake gogrok. Ayo coba meneh, peking tok. Nah, penak wis. Sah niki pun sah. Wes, marem ya semono kuwi wisan ya sa. Ah iya, urung mudeng karangan. Pacitan sarwi Yo, terus. Ayo iki marake keju sikile. Ngobeng ya tekan kene ngobolong. Mubeng iki jenenge. Beng. Ah, mobeng. Mobeng iki dimut karo obeng e.
panas sidan, Pak. Nggih. Panas udan. Pariane piye, Sa? Parian. Kacamat panjenengan milih sindene kathah niki pun dijereng wonten riki panjenengan monggo milih setunggal mboko setunggal. Sepundi? Iki sindene oke. Nggih. Kon milih salah siji. Nggih. Nek salah kabeh, Mangke kabeh. Monggo 1, 2, 3, 4, 5 enek. Ngangge parian pandonga ala Armal. Oh, Siji nggih. tekan Pak 7 nomor Seno pinten. Nugroho. berarti kabeh Nggih. nganggo parian kabeh. Padang Sari. Padang Sari. Nggih, ayo. Nomor Padang pinten? wis Padang Sari. Sari inti Sari ki intine kuwi Sari. Berarti sing marake intine sing marake Padang. Iya, sing marake Padang roh ada rohnya di sini. Oh, ngaten. Iya. Coba Pak, milih Pak nomor setunggal kalih 3 sekawan gangsal lenem bet pitu. Sing pundi? Kaya. Siji loro 6 7 8. Nggih, milih sing pundi? Parian iki ajeng Oh, pariane. Nggih. Milih, milih. Parian. Nomor sekawan iki lho Pak, saya Pak. Ya, sekawan, Kok kaya wong sekawan. dodolan? Sekawan, Mbak, monggo. Nomor sekawan iki Pak, Iya. saya Pak. La. Ayo, Mbak. Ah. Ini tadi Mbak Yuni Tatin undang-undi iki ya. Monggo, Oh, Pak, Mbak. niki. Mempur. Saben wengi Seben wengi nyawang kono. nyawang konang Lara tenan. Apa? mugi warga mriki murah pangan lan sandang. Amin. Nomor pinten malih Pak? Lumayan to, Nomor Pak. siji. Nomor Nah, sekian, kita ra fokus sih, ayo. Nomor setunggal niki ra fokus apa sing penting manis, Pak. Sing penting manis. Nggih, nggih. Nah. Ayo, Nak. Weh. Penget pekli Hah? Ah. Wah, apa ya pengen teli iki apa? Ayo, Nak. Kowe apik banget apik sekali. Oh, Ah, oh iya. Mugi Padang Sari kathah rejeki. oh lah. Amin. Nglumpukke aksara wulu. Kaget kowe kulompunan, Pak. Ning sing kesane iki limbo Nggih. penget pekli. Kuwi mesti dieling-eling terus. Malah cerdas niku sindene. Nggih, apik banget. Apik Apik tak sekali ya. Sinten malih, Pak? Sinten Niki malih? sing sebelah mriki jare, Pak. Milih, Pak. Pundi, Pak? Pundi, Pak? Ayo ibuke sing Ibu niki ibu kabeh sedoyo niki ibu. sing paling ujung. Oh, pojok dhewe niki ibu sinten nggih, Bu? Namine sinten, Bu? Sutarmi. Bu Tarmi. Nggih. Parianipun? Halo. Ayo yu. Tuku sego Tuku sego. menyang Mekah. Waduh banget. Ning kene wae ana dadan yang Mekah. Gua arep dadak munggah kaji dhisik mengat tuku sego. Pengen swarga sregepong ibadah. Amin. Sing sregep ngibadah. Nggih. Tambah napa sampun? Tambah? Oh, tambah, Pak. Tambah, Pak. Milih sing pundi, Pak? Siji tambah Niki. siji. Oh, Ayo, Mbak. nggih. Sing pundi? Iya. Oh, iki Mbak Siti. Matane kok kucing ya? Anyar. Matane sapa, Sa? Elisa iya. Aku yo nganggo moto kucing iki, Pak. Ayo. Sof- Mripat. Sofwan. Mripat. Ah. Kok Ana ya karang Elisa ya wis Oh, ora iya. apa-apa. Sah Sofwan. kamu sah. Kowe ngelak kowe ngono. Anyatane mbiyen Sergi tok ndas-ndas kowe ora apa-apa kok. Ya di ngapunten nggih. Lah. Ayo Mbak Silvi, I love you. Love you too. Ana. Pak Joko Iya. 4 kali Ya. Apa saking lalu ditinggal pegat. tentrem raharjo warga Padang Sari. Amin. Ya Rabbal alamin. Mbak Tatin ya, Mbak Tatin. Ah. Ora wong kukar-kukur wae kok. Cek. Pak Camat ki wah. Apa? Buru-buru Pak Tauri. Rene to Rene. Ah, enggak mau. Boyo mau. Aku enggak mau diduakan. Diajeng. Ya kene to. Diajeng. Mriki panjenengan. Ayo monggo. enggal-enggal jengkar saka Kula panggan. menika mboten tresna kalian panjenengan.
panjenengan lho Kang Mas. Sebabnya ngopo diajeng kok ora tresno Lah marang aku? panjenengan menika sampun nggih ada Elisa. Elisa sing sebelah kiri. Elisa ben dina Senin Selasa Rebo. Nah, Elisa Senin Selasa Rebo. Tatin? Rebo Kamis Jumat Sabtu. Lho ya Pak. Rebone double niku, Pak. Oh, Kamis Jumat Sabtu. Napa panjenengan tasih kiat to Kang Mas? Tasih enten dina Minggu wae, Pak. Tasih enten dina Minggu. Tiga sinten? Olahraga. Minggu nggo pijet, minggu nggo pijet. Oh, pijet. Iki sing ngongkon Elisa lho, ngongkon pijet. Ayo nganutin, kayak pariane sik. Aku lara ati Waduh, sakit hati sa. mergo kowe. Wah, Kowe ini gini kok, kowe. niku mending ora karo ngadungi keplan mergo kowe biasane ngoten niku. Mugi warga Padang Sari sami sehat-sehat awake. Amin. Mantep. Mantep napa Pak? Mutung, Gini, Pak. ini. Mangke Pak niku mangke jak ngadeg piyambak niku mangke. Ngoten ya. Nggih, niku nek mutung ngoten niku tambah-tambahanane angel ya pisan ngoten niku. Ketoke diajeng ayo, enggal jengkat. Oh, siap Pak. Nah, Pundi Pak? Beres, wis tak siap. aman nek kare Pak Camat niku aman. Iya. Kok rumangsaku do to the point banget menyadek ngene pundi. Sampun sering rikala semono. Nggih, kula nate kepanggih kan KTP panjenengan tasih kenten tengen. Saya keri ning gone. Lho, Ning gone satpam. Lah kalau ndek mben niku bayar kirang to terus aku ninggal KTP WC sesuk tak parani yo. nate jajan teng warunge nggih, Pak. Nate, nggih. Apa-apa Kok larang. saya kelingan yo? Sakmenika sampun mindak lho, Pak. Yo paling mindake ning plaza apa mau? Panjenengan nggih nyobi tempe benguke, Pak. Enggak Tempe lah. benguke, Pak. Mbak Tatin nggih nyobi mboten? Oh enggak. Oh enggak. Enggak nyoba. Mboten sah ngilang-ilangi panjenengan tondak tanduk kok muni ora lho. Ayo. Iki suwe-suwe kentekan uni iki, Pak. Ah, nggih. Ibu ndarek mboten tindak mboten apa Oh, Ibu? mboten aman-aman. Oh. Mulane wis do disetting. Panjenengan mau ya remen nih. Mbak Tatin alah Mbak Tatin, tempe panjenengan kok ya empuk banget ngono. Tempe mendoan apa tempe gembus, Pak? Sing gembus, Pak. Oh, sing gembus. Bengu, tempe bengu nek ning Kulon Progo itu. Bengok sing Bengok. sing kacange gede. Ya, ana santene iku lho. Ya tempe besengek nika lho Mas. Besengek. Kanu kanile nika kathah putih-putih nika lho Pak. Oh iya, rasane sing rada Kecing. Cing, Ane ra dinget. gurih ya. Nah, nek lali ra dinget lak ya nggon santene kanil kae sok gelem kecing-kecing rada tengik to. Alah, nyatane ya Pak Camat ya tondak tanduk kok. tanduk berarti lebih dari saking setunggal nih kono. Oh. Kowe ngerti? Kenapa malah paling tondak? Berarti Tondak. mah kaping-kaping gitu. Sa, kamu tahu kecing enggak? Kecing apa enak deh ya? Kecing enak. Enak, kecing ki enak. Oh. Dadi Iya, kowe iki betul. ambune kecing iki berarti ambune enak. Oh, Lho. panjenengan Ya. nggih Iya, ngamet rada kecing Kula sithik. kecing nggih. Rada kecing sithik. Wah, Nek enak lah nek Pak Camat Pak Camat kecing banget. Nek parfuman kata mesti yo. nggih. Panjenengan. Karep mungkin do ngolah dhewe. Monggo Monggo. diterasaken Bapak. Nggih. Mboten Mbak. cah grogi Pak, mboten cah ndredeg alah. Aku rada gemeter pengen Pengen apa? Mbok mamek ngoten mawon. Sa. Semakin menggila to, Sa. Yang ngono kuwi. Mboten sami saya gawe iki, isu. Pak. Mbok nek ajeng demok emang demok. Ning bayar lho, Pak. oh, wis tak siap yo. Wis tenang to, Tit. Tenang. Ah, siap. Yo, Ketan lho. Bapak nembang, mengko sing joget piyayi kalih. Oh, ngono. Panas udan aling-aling caping gunung. Yo, sing gak Elisa Tatin. Asline aku rada nglirik si Yo. Tatin aku asline rada. Kenapa, Pak? Georgie. Penjenengan cinta ya sama gue ya? Kan sudah lama. Oh, kok mekatan ini ije monggo. Masa dirimu gak tahu? Direbut ngono kuwi ya ora masalah, Sa. Menurutmu direbut ngono kuwi ya ora masalah kan? Ora apa-apa, tak sumanggakake nek roh aku wis kerep. Oh, wis kerep soalnya. Wes,
Jadi ya wis ben jajal sijine ngono. Nah, lagi niki mentuk turane Elisa kowe, Tin. Heeh, panjenengan menika kados pundi to Kang Mas? Panjenengan nika tresna kalian kula napa kalian Elisa? Apa njalukmu diajeng? Kuwi aku ora kabotan. Kabotane nek ana Elisa. Iki dadake Nadyan. Ya. Wis rasa senggaki ora apa-apa. Nadyan waton sarta Coro suling pandang minum manis minum manis banyu bening. Santenipun panjenengan sae sangit lho Pak Camat. Waduh, kelepek. saya gobios. Saya gobios bingung. Wah, upama tenan kalih. Wah, tenan. Wis ora iso ngomong apa-apa. Wis boyok ingkang kuat. Boyok. Kodhok kalung kupat. Apa niku? Boyok sing ora kuat. Sing ora kuat. Karena kahanane. Ya. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen nate jadi saiki ana Mangke sehabis langgam didangdutke joget bareng ya Pak. Oh iya, siap. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone pondok lara lapo. Pripun Pak? Remen boten? Keren. Keren banget lah Keren ngiwonengen niku Pak. Ngiwonengen. Nganti Nggih. iso ngene suwe-suwe gedek. Lah, Jajal lak menika dibarengke Pak. Yo bareng-ke Ya. bareng-ke. yo bareng. Jaluk bareng. Nggih senengane bareng nek tati niku nek Ngoten ora ya, bareng. Ki, ya? Nggih. Nek bareng niku penak Pak. Ada to ya. Yuk jajal. Les enak ya. Elisa urung paham Elisa. Nah, lah bareng suarane ya. Iya bareng. Sabar. Ayo. Telu. Syukur bisa
Elisa, Tatin, ada permintaan dari panitia. Apa? Wau niku pun diumumke ada door prize-nya. Oh. Wah, ada door prize Nggih. dari panitia. Sebagian besar penonton yang kepareng lenggah menika ugi nenggo door prize lah. Pak Camat kepareng ngampil undian Nggih. door prize-ipun. Undianipun. Iki tak hitung kira, tak sawiri, tak sawiri. Pripun? Wes artis-artis nyawari artis kita ora. Aku ndak lali di Nah. anu Rin, Pak. Perkara door Sik, prize. door prize sik ya Tin, Pak. Oke, kula diskon, Pak. Monggo kanca panitia. Nah, Oh, nggih menika sampun, Yes, nggih. panitia. dipun pendet berapa yang akan dibacakan Yo, Pak Pinten, Pak? Camat. Berapa banyak? Oh. Ambil Ya. dua. Oh, nggih. Untuk door prize utama yang Ya. nanti sisanya akan dibagikan saat goro-goro. Oh, yang dua yang utama akan dibagikan saat goro-goro. Nggih, sak Jadi menika kita pendet jupuk pinten? terus disimpen panitia. Sik. Oh, nggih. Mengko bar goro-goro nembe di Di nek buka ki nganggo wektu. oh, nggih. Pakai proses nggih. Iya, nganggo Sausaken. ora langsung ya, Sa. Nggih. Pemanasan semua itu Kok ndak butuh. langsung pulang kok. Monggo. Diaduk-aduk. Pak Buang monggo Pak Buang. Untuk yang hiburan. Niki amplop napa meneh nggih? Amplop pamundhut. Oh, wadah undian, nggih. Ya. Setunggal. Satu. Tak oblak kabeh. Mendet. Monggo Pak Buang. Dua sekalian. Oh, Pak Camat ambil dua untuk yang nanti goro-goro. Nggih, hadiah utama, Hadiah utama, nggih. nggih. Eh, Sudah masuk. Yang sekarang 7. Bulura monggo kersa pinarak wonten ing panggung Bulura. Bulura. Bulur. nanti kalau orangnya nggak ada, gugur nggak ini Pak posisinya? Gugur ya, nanti diambilkan lagi berarti. Ya. Biasanya ngandang ngono dumke pengerawit. Pengrawitnya ya harap-harap cemas. Lumayan loh mesin cuci. Nah, ini kita urung tahu. Oke. 7 Bu. Oh nggih. 7 kupon undian, Bu. Wah, luar biasa meriah sekali. Bulura Ada undian telu, nonton ya. wayang nggawa hadiah. Pak Ketua Panitia papat. Mulai so manggul mesin Manggul cuci. bedil. Nah, manggul hadiah nih kok Pak. Nggih. Niko warna-warna hadiahe. Panitiane luar biasa nih. Luar biasa. nggih. Matur sembah nuwun Nuwun, Ibu. nggih. Pagar Sari. Ya. Niki Sampun ya? dibaca mboten? Oh iya dibaca Oh, sekalian ya. Baca sing senom. Oh nggih. Takkan Sorry ya jam- Mbak aku luwih enom iki. Ya, serapopo. Sik bagi-bagi. Oh. Ayo mbok nombok mbok iki. Nombok tua. Kudu sing rata. Iya to. Oh 3 dulu ya. Ayo. Nomor Disiapkan nomornya Sa. Mereka 0038. 0038 harap ke depan Ya. ada Nomor 0038. Ya. Nomor. Nomor 0038 boleh maju ke depan membawa Langsung. kuponnya ya. Ada? Boleh angkat tangan dulu? Nele angkat tangan mesti oke. Kanca pengerawitnya angkat tangan kabeh. Oh, nggak tahu ya. Selanjutnya, Hanya langsung selanjutnya, aja ya ayo, Pak, dibaca langsung. semua ya. Nomor 0550 gangsal atus gangsal doso. Waduh. 50550. Gangsal atus gangsal dosa. Ya oleh sana kowe ya monggo lah. 0101 setunggal atus setunggal. Oke. Oh, Wonten nggih? Ada. Lajeng 646 0646 enem atus kawan doso enem. Ya, betul. Betul, betul. 0550 Pak. 0550. 0550. 0646 dan 0038. Nggih. Ya. 0550. ditanjihke tenan Sa. 05 betul, leres leres. 0646 0038. Udah berapa Sa? Sudah? Tiga. 3. Ya. Ini yang satu kenapa Pak? Ini Nggih. maksudnya?
Itu 3 kaos ya. Terus ini yang saya pegang. Teko, sebentar yang Teko berapa Pak? Nomor berapa? 0101 dapat Teko ya. Woi. Teko dengan Rano remote. kompore ya. Teko dengan remote control sa. Kok nganggo remote control? C. Oke, Ampun. selanjutnya ya. Ya. Ini 0203. Hadiah Dandang, dandang. Gandang. Dung dandang. Wah, Aduh. lumayan niki. Ya, ini Sanggup 0203. 0203. Ye. Monggo ingkang kagungan nomor. Monggo. Ora diurek-urek dhewe lho. Nggih. Ya tetep ketok ya sa. Terus selanjutnya ya. 0204. 0204. Panci kombinasi. Pancire nggo kolaborasi barang. Ora. Ana ya. Terus yang selanjutnya Nggih. 0379. 0379. Super pen Super apa pen. Fan Pak, fan. Kipas angin. Ana ora? Bener ora? Oh, super pen apa super fan? Super pel. Super pen. Sampun nggih 7 kompeli. Ya. Mbak pilih wonten ajeng nyocok ten mriko, Pak. Nggih. Ya bener-bener. 0379 ya, yang itu yang terakhir yang super pen tadi apa? Super pel. Fan. Nggih. Ya, menika yang 2 Yang belum. 2 enten mboten. Napa gugur? 0203 ada. 0204 Berapa nomor yang masih belum ngambil? 2. Kurang 2. Dihitungi. Dihitung nggih ping gangsal. Setuju Mboten mboten? wonten sing majeng. Gugur. Mangke gugur mendet nomor malih ngaten pripun, Pak? Nggih. Nggih. Gangsal sekawan 3. Aduh muncrat. Kalih setunggal 0 gugur. Oh, disobek. Mendet malih. Mendet 3. Oke. 3 nggih. Oh, 2 ya yang. Oh ya. Setunggal. Aku 2 deh. Sing gede siji, Orang sing cilik. gede. Ha iki nomor cilik. Oke. Siap ya. 0004. Ya, sing absen disik dhewe. 0004. Kaos. Enggak. Ada, oh ya. Oke. Silakan merapat ke sana atau bagaimana ini? Oh ya. Lah langsung depan aja. Oh, udah dapat tuh. Ini ya. Oke. Monggo. 0004 ya. Selanjutnya 0681. 0681. Ada? 0681. 068. Ada? Satu. Ada. Alhamdulillah. Ah, saya juga Elisa Oke. netes kabeh. Sing nggon aku tembus, Mbak. Nggonmu tembus gak? Rak ketoke iki ra ono meneh ngono aku. Ya tergantung amal dan perbuatan. Oke, ini mudah-mudahan dapat gendang. Alhamdulillah engko sapa sing entuk 0149. 0149. Ono ora? Ya. Ora ono. 0149. Wis yo, tadi Makasih, Pak. Ada? Oh ya, wonten Pak menika. Ada. Tak cocok Nggih. nih. Matur nuwun nggih Pak Camat, sampun ngregengaken suasanten. Iya, bener Pak niki hadiah napa? Menika. Santen klopo. Oh ya. Wah iki apa iki? Alhamdulillah ndelok wayang oleh Alhamdulillah. door prize. Aku pengen sing iki wae. Nggih matur nuwun nggih. Siap, terima kasih panitia luar biasa, panitia Padang Sari. Jos banget. Wah. Ya. Do entuk door prize kabeh ya 7 we. Kalian mau lanjut atau mau istirahat dulu?
Wow, pamundutan saking panitia. Nah, sip lanjutkan. Banyuwangen. Oke. Nggih. Menika matur sembah nuwun Pak Camat nggih. Pak Camat matur sembah Mugi nuwun. berkah barokah. Alah. Boten lokak ning saya kebas. Sarang beo, sarang beo. Sanggire Pokoknya- seperti sangon iki le do dimanis-maniske. Ya kan ngono kuwi sing Keakraban ya wis kok, nembang ya wis ya. nyarer dan Ah. alhamdulillah Matur jan sembah jos. nuwun berkah. Apa Banyuwangen apa sa? Di antara kalian berdua. Gelang alit apa gerajakan, Ding? Gerajakan. Dipun bawani Membiat Mayun. Oh ya, dibawani Banyuwangen. Selendro Selendro, Pak. Songo Pedeh. Ya. Ya. Wis persis kaya arek osing bahasane ngono atau? Nggih Pak Moko iki wau sing mundhut. Oh, Pak Moko. Nggih. Sarane matur nuwun Pak Matur Sinten nuwun, nggih Pak. nderekaken sedaya ingkang kundur nderekaken gandeng beliam biangan ayo biak Nyerambai Noswan Tara dereng Kae mesti ana sing anu kae. aduh tesih aduh Mesti ora kae ana sing nganu membuli kae mesti diprank kancane kae. oh iya Mesake lek terus yang men kae. nyusul ya Mau mangkat ra dipethuk. sinten ta sinten ta Nek kimen kae sing ngempul kae. ah Tentenan karo sing ngenong ning ndi anggere kenong karo kempul kok padha wae ya. kelimen banyu wangi wetan sekarang lor lan kidul alas angker kang kalewiat lewiat belambiangan biangan Yuk. ya aja takon susah seneng kang disangga karena endia ku meliare ku meliare taman sari nuswan tara
mau? Gelang alit apa? Gerajakan. Gerajakan. Nah, gerajakan. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekyani Longgo hereng pasir-pasiran sembur-semburan geredoan manuk-manuk seliwatan gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir gerajangan bisik-bisik semayanan mantri janji urip yarang sir-siran ambegan jangan gending asih Banyuwangi Yo. Gerajakan Banyuwangi
Elisa, Tatin, ya lenggah dulu. Nanti masih diberi lagu terakhir untuk kalian. Nah, aku tak nampil ke Deno Ayu sing pojok kene. Ayo nok. Iya. Yo, medun sik. Oke. Ya, Sugeng Dalu, selamat malam. No. Jeh, wilujeng dalu. Sapa asmane sapa, Nduk? Risma. Risma. Jeh. Oke, Ris. Apa yo mic powernya Risma ditambahi masuknya Jeh. power monitor. Nggih. Keto audio. Kote. Apa jenenge apa? Kote. Ngerti kowe nggone Agung Jayason ngono ya, Yohan. Ayo, no, malam ini kita soan mrene iki uga ana musik. Nggih. Ada campur sari. Lah. Campur saru napa campur sari? Nek bocah ki urung ngerti saru. Karena kamu adalah produk dari saru. Tanpa ada saru tidak ada kamu, ngono lho. Anjir. Ayo, lagune sing nganggo musik apa? Yang pakai musik. Napa nggih? Lha iki apa, Pak? Runtah. Runtah ya Allah, mutang-mutang kepala. Ora apa-apa karena menghibur yang sepuh-sepuh juga yang kaum muda. Nah, mau Mbak Elisa, Mbak Tatin sudah menghibur dengan nada gamelan. Yo, campur sarine. Boleh runtah? Oke, siap, dikasih. Dikasih apa? Runtah. Langsung disambung meneh. Memanfaatkan waktu yang masih sedikit. Aku nek ora tampil bubose sapa? Lho Bu Dewi. Pokoke sithik pokoke Mbak Dewi Bagiyanto. Sugeng dalu Mbak Dewi. Sugeng dalu Mak, Ribuk Mak Jangki. Wah, jenengan karo Mas Bagi ki jan saya makmur. Amin. Wah, Makmur dan apane? Makmur ki subur. Niki niku saking dableke. Nek ora ndablek ngono kuwi engko ndak ora iso lemu. Nyawang Mbak Tatin kita wis kaya mblenger, nyawang jenengan saya banget. Mulane Mas Bagi ngutuh angger bengi ditelepon iki nang omah. Bae iki ya ora tau lelungan nang endi. Mbok ya dolan soan. Ngidul. Kula ken royal mboten purun, ajeng kula sangoni mboten purun. Wah, kuwi rasa disangoni nengke wae golek sangu dhewe kok. Monggo Mbak Dewi. Nggih. Masih niki ada wau waktu. Ngiras wonten pamundutan nggih Mbak Elisa saking sinten wau? Pak Eko Reok. Apa lagu tembangnya? Tembang Kangen. Tembang Kangen. Nggih. Nah, pakai musik ya. Nggih. Oke. Mbak Elisa Orkarus kok Elisa Satini. Oh, Elisa Satini. Niki sing asli nika KW 20 nika. Oh, ternyata ada kawinnya juga, aku pengen diurus. Yo, tembang kangen. Langsung nggih, Pak nggih. Nggih, nyuwun sewu nggih, Mbak. Ora 1000 nek kono. Kondang kono kok meng nyuwun 100.000, 100.000 nggih, Pak. Ngono kuwi. Yuk. Laras Kedaton. Iya. Yo singkat yo. Rio.
iki nandang wuyung rino wengi Terima kasih, matur nuwun ya. Ucapane uga matur nuwun kanggo kanca-kanca penggemar wayang. Apa kuwi? Wayang Mania Club WMC. Oh, padha kepareng rawuh. Penggemar wayang keseluruhan dalang. Oh, apik kuwi, Pak. Ah, iya. Tegese ora betak-betake. Penggemarmu mbiyen ning endi, Pak? Oh, bubar paling. Gemarku bubar wis sandoan. Yo. Oh, tak kira bintang tamune tambah Yo, masih ada satu kesempatan buat bintang tamu kita berdua untuk yang pungkasan panutup nganggo musik. Konco-konco laras kedaton spotnya. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Yuk. Masih ada satu kesempatan. Napa niku? Ya, Gawe napa? Di sini tidak ada. Iki sih ono. Nengko tak nggo njagani. Aku sih duwe imbon-imbon akeh ono Mbak Wiwin ono. Masih banyak. Ini nanti masih ada adegan goro-goro. Teman-teman sinden. Lah saiki musik mengiringi kalian. Lagune arep apa sing nggo musik? Lagune ninggal katresnan mawon, Nggih. Sopo sing ditinggal? Kowe sing ninggal apa? Kono sing ninggal. Biyen wis tau ditinggal tapi ra sida sih. Ora sida balen. Yo. Teklek kecemplung kalen. Apa we? Yo ninggal kesempatan ki terus. Cur nyeritake sing biyen-biyen. Senengane. Karangnya jek penak ya. Oh. Yo, cara ninggal katresnan. Cara J. Ya. Oke. Sik kae Mas Bungkek jek. Bungkek sapa? Sing ngibot iki kok jenenge ngono. Suradi kok njur terus bungkek kakek. Bungkek alias lencong. Lho. Ndah nek Parabane lencong. saya garing saya gambreng. Biasanya nih kok omong wae, untung kok saiki meneng. Gomen kok lagi gomen. Cara banyine lagi gomen. Ninggal katresnan.
dindeke. Ora sing akon lencung iki mesti ya to, Ceng. Jare senengane kono mondak-mandek. Ya iya kan kita Mandek yo udut sih lho. udah sik ngombe sik mulai lagi ya. Ora to ya. Wis teorine wong lanang kuwi mingan. Wah, ya sekarangmu manut. Aja lali pawelingku. Mbak Elisa. Terima kasih Mas. Lanjut goro-goro apa? Goro-goro kan? Apa wis? Lah nderek wis manut warga kene. Oh. Gara-gara Goro-goro ning ampun kondur yen nggih. ampun kondor nggih. Nggih. Terus wonten grand prize. Iki udu aku iki warga ro panitia. Kebijaksanaan selanjutnya monggo panitia. Lah ngono to. Ini jenengan nambahi. Aku kowe iki sing nambahi aku kok malah saben bengi nyanyi kan terus kita kok. kan kanca ya kan. Iya, sesama kanca pakai celana dawa. Ya, oke. Ya, monggo. Lenggah rumiyin, ngasuh dhisik. Wah,